Sugeng enjing bocah-bocah. Kepriye kabar ing omah? Api-api wae ta. Ketemu mana karo Ustazah Nik ing sinau basa Jawa kelas 6. Sinau dina iki cah ngenani babagan tembang macapat. Sadurunge sinau, yuk maca basmalah bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah-bocah kelas 6, saiki sinau tembang macapat. Dino iki kowe kabeh bakalan ngerti apa sih sing diarani tembang macapat, kaya ngopo titikane utawa ciri-cirine, apa wae jenise, lan ana apa sih cah ing tembang macapat? Ayo diwiwiti sinaune. Iki cah, tegesin tembang macapat ya. Tembang macapat iku cah, salah sijine jenis lagu daerah utawa tradisional Jawa. Loh, kok iso lagu? Bener cah, tembang iku lagu saking gawe basa Jawa. Nanging, ono apa ing tembang macapat? Kenapa? Tembang macapat iku cah, tak iket paugeran. Loh, paugeran? Paugeran iku aturan cah. Ono apa wae sih aturan sing ono ing tembang macapat? Ayo sapa sing si eling? Paugerane tembang macapat iku cah ono telu, yaiku guru gotra, guru wilangan, lan guru lagu. Duh, istilahnya kok macem-macem ya? Ora apa-apa. Kaya ngene penjelasannya ya cah. Guru gotra yaiku cacahing gotra saben sapodo. Apa iku? Jumlah baris dalam setiap satu bait tembang macapat. Sing nomor loro yaiku guru wilangan. Guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sak gotra. Apa tegese? Jumlah suku kata dalam setiap satu baris tembang macapat. Sing terakhir cah yaiku guru lagu. Sing diarani guru lagu yaiku unine swara ing pungkasane gotra. Apa? Bunyi huruf vokal dalam setiap akhir baris. Kaya ngapa penjelasane? Aja bileng dhisik sirahe. Ayo melu ustazah. Sedurunge jlentrehake ing tembang macapat, kowe kudu ngerti ana apa wae jenise tembang macapat iku. Sing perlu kok ngerteni ana 11 cah. Yo. Tembang mijil, tembang sinom, mas kumambang, pangkur, durmo, kinanti, asmaradana, dandang dulo, gambu, megatro, lan pucung. Nah, filosofinya apik lho cah tembang macapat iku, yaiku ngenani perjalanan uripe menungso wiwit cilik, ingeteng, ya, dilairno, nganti, mengko. Wes ora ono dunya iki cah. Ing kelas 6 iki kowe sinau tentang pangkur lan tembang pucung cah. Iki coba delengen iki cah. Duh rote ono apa wae iki? Nah, iki jenenge jlentrehane tembang ya. Ono guru gotra. Gotra iku ono sing 10, ono sing 4, ono sing 9, 6, 5, 7. Ya, iku apa? Cacahing jumlahe baris. Baris ing tembang iku mang oleh diganti ora? Ora oleh, cah. Lah terus, ing sebelahe maneh? Iku ana angka 10, ana angka 8, ana 7, ana 6. Ana uni A, ana uni I. Ya cah, ana uni E. Iku apa? Iku guru wilangan lan guru lagu. Mang kan wis dijelasno ustazah, mang yo ing kawitan. Ono titikane utawa ciri-cirine tembang macapat, ya. Guru gotra berarti apa cah baris. Guru wilangan jumlah suku kata. Terus guru lagu yaitu bunyi huruf vokal. Yuk dijlentrehno ing tembang iki cah. Sedurunge dijlentrehake, ayo nembang bareng karo ustazah. Dicoba ya cah. Tembang pangkur. Jam pitu mlebu sekolah, kaya ngene rasane dadi murid. Wira-wiri saben esuk anguti kapinteran. Durung uwis yen urung pikantuk kursus,
saka Pamulangan, ya iku Kang Ingsun Udin. Nah, iku salah sawijine tulodone tembang Macapat Pangkur. Lho, us kok isine kaya bocah-bocah budal sekolah? Bener, Cak. Tembang iki ngelingake bocah-bocah yang sekolah. Kaya ngopo artine? Jam 7 berarti jam 7 masuk sekolah. Seperti ini loh rasanya menjadi murid. Bolak-balik setiap pagi untuk mencari kepintaran. Belum selesai jika belum mendapatkan kursus, ya. Kursus atau pembelajaran dari ustadz-ustadzah, yaitu yang dicari oleh siswa untuk bekal di masa depan. Cocok kanggo kowe kabeh sing saiki ing wayah sekolah, Cak. Ayo saiki dijelentrehake guru gotro, guru wilangan lan guru lagu nih. Kaya ngene, ayo diitung. Tembang Macapat iku, Cak, kabeh ana sak padha utawa satu bait. Nanging beda-beda cacahing gotro, berbeda jumlah barisnya, kaya tembang iki. Jam 7 mlebu sekolah iki ya diitung barise ana pira, Cak? 1 2 3 4 5 6 7. Ana 7 gotro, 7 gatra ya. Bocah-bocah ana 7 baris. Nah, saiki ayo diitung guru wilangan lan ditemtokake guru lagune. Yo, yuk bareng-bareng ngitung suku kata. Jam 7 mlebu sekolah. Cacahe 8. Nah, unine sing terakhir opo A? A. Dadine 8 A. Gotra loro. Kaya ngene rasane dadi murid. Ana 11. Yo, ana 11 unine terakhir opo? I. Wirawiri saben esok. 8 ana unine opo? U. Angudi kapinteran. Cacahe 7. Sing pungkasane apa vokale? A. Dudu sing N, huruf N dudu ya, Cak. A. Durung uwis yen orang pikantuk kursus. Rolas U. Kursus saka Pamulangan. 8 A. Ya iku Kang Ingsun Udi. 8 I. Dadi kaya ngono, Cak, carane njlentrehake paugeran. Paugeran aturane ing tembang Macapat. Ya wis kaya ngono, Cak, sinau tembang Macapat kalian ustazah Ning ing dina iki. Gampang ya, Cak, tembang Macapat iku. Us apa ya perlu diapalno? Yen kowe bisa ngapalne tambah bagus, Cak. Nah, iki mang dicatet ya ing bukumu supaya ora lali, supaya bisa digawe sinau maneh. Cak, ayo dipungkasi sinau dina iki nganti maca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bocah-bocah ing omah aja lali salat 5 waktu, ngaji Al-Qur'an, maca Al-Qur'an, sinau sing sregep, ngrewangi wong tuane lan dadi bocah sing pinter, sing bagus ing omah. Ustazah nyuwun pangapunten ya, Cak. Lan ustazah pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana ing pasinan bahasa Jawi minggu ngajeng nggih.